Iki namine napa niku pusar bumi. Kan dekok niki. Iki pusar bumi. Lah banyu mili niku lurut kan kados dikidubur. Iki namine Petrut Bekaturangan banyu Gantong Semar seniki banyu panguripan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng pinanggih karejaran kawilujengan. Khususipun sedaya ingkang tansah setuhu mirsani channel Solawe teng papan kadununganipun. Mugi-mugi ingkang mirsani channel Solawe kinanjar bagas waras jasmaniah rohaniahipun ndur lan batinipun lan mugia mang digampilaken sedaya urus-urusanipun lan mugia mang diangkat kamoten kamuyan jajat lan pangkatipun lan mugia ingkang mirsani channel Solawe mang ditambahi rejeki ingkang kathah mlimpah ruah krana rindanipun Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Dados proyek sedulur dalu menika channel Solawe badhe nyajikaken tawi nyuguhaken nggih menika perkutut ingkang berkaturangan, ingkang bertuah, ingkang mistis, ingkang gaib, ingkang keramat nggih menika perkutut berkaturangan banyu panguripan. Dados dalu menika channel Solawe badhe mbakas tuntas 4 perkutut berkaturangan ingkang ngramut dipun paringi panjang wiswa, paringi panjang umur, nggih menika perkutut berkaturangan sepindah banyu panguripan. Ping kalih nggih menika banyu mili, ping kaping telune nggih menika Kantong Semar, nggih. Ping papate nggih menika perkutut pusar bumi. Dados saderenge dalem marasiba matur cumantaka teng ngasane panjenengan sami dalem badhe metek panggampil kamardikane sawetara badhe medharaken badhe matur njlentrehake perkutut berkaturangan kanthi sak renarane penggalih. Dados badhe pedulur perkutut lokal alam menika termasuk perkutut ingkang bertuah, ingkang mistis teng Pulo Jawa niku perkutut termasuk dipun sakralaken. Amargi tiyang Jawi niku mayoritas yang perkutut berkaturangan niku para jamane para raja, para winasih, para sesepuh leluhur jaman riyin. Perkutut berkaturangan niku termasuk perkutut ingkang keramat, ingkang mistis, ingkang dipun uri-uri teng budaya Jawi. Dados wonten maneka warna jenis-jenisipun lan maneka warna katuranganipun lan maneka warna keginaan tawi kesentianipun. Dados dalu menika badhe kawula bangkas niku nggih patang perkutut berkaturangan, 4 perkutut berkaturangan nggih menika banyu panguripan, banyu mili, Kantong Semar, saha pusar bumi. Dados betul ketepaan menika perkutut ingkang kula agem, ingkang kula cepeng menika perkutut banyu panguripan. Niki perkutute lho. Iki perkutut banyu panguripan. Nggih. Banyu panguripan Ngantong Semar. Ngantong Semar pusar bumi. Ngoten. Jadi niki pusar bumi, saniki Ngantong Semar, saniki banyu panguripan. Tapi niki kalau ingkang kawula wedharaken niki perkutut banyu panguripan amargi niki tileme nunggoni
teng napa niku tenggen nggih mimike napa niku nggih unjukane tileme tenggen unjukan tenggen ombenan. Jadi kula gantos ping bolak-balik nggih tetep tileme teng dhuwur ombenan. Jadi perkutut menika kula wastani perkutut berkaturanggan banyu panguripan. Dan niki maderane ladi mblenduk niki kantong semar, niki dekok niki pusar bumi. Dados badhe pedulur ingkang sepindah inggih menika perkutut banyu panguripan ingkang badhe kawula wedharaken. Napa yang diwastani perkutut banyu panguripan? Namine mawon pun banyu. Banyu niku tirta. Dan banyu niku nek tiyang Jawi mastani tirta. Tirta niku sumber kehidupan. Dados sak alam buna, sak alam donya ngenten iki sedaya makhluk ingkang gesang teng alam donya mbutuhaken toya, mbutuhaken banyu, mbutuhaken tirta. Diwastani banyu panguripan. Diwastani urip niku napa? Yen ngunjuk toya utawi ngunjuk tirta. Dados niku tiyang gesang niku teng alam donya yen boten wonten toya, boten wonten tirta, insyaallah boten saged gesang. Jadi saged gesang niku yen wonten toya, wonten tirta. Mula diwastani ingkang ngrawuh perkutut menika diparingi gesang, diparingi wiswa ingkang panjang ingkang dawa. Namine mawon banyu panguripan, banyu kehidupan. Dados ingkang ngrawuh perkutut berkaturanggan banyu panguripan menika, Pak insyaallah rezekine saged lancar gangsar, saged melimpah ruah, usahane saged muncar lan diparingi wiswa ingkang panjang. Dados badhe dulur ingkang kaping kalih inggih menika badhe kawula dharaken perkutut ingkang mari panjang wiswa ingkang rambut malih inggih menika perkutut berkaturanggan banyu mili. Yen banyu mili niku teng dodone ngalir ngenten iki lho. Iki namine napa niku pusar bumi. Kan dekok niki. Iki pusar bumi. Lah banyu mili niku urut kan kados dikidubur. Iki namine perkutut berkaturanggan banyu mili. Lah balik malih diwastani banyu mili. Banyu niku tirta. Tirta niku nggih banyu. Lah mili niku ngalir. Di ngalir. Dadi niku umpami tiyang niku teng alam donya niku ingkang diwastani banyu mili atau tirta mili niku diwastani sumber kehidupan ingkang boten wonten telase, ngalir mawon. Rezeki mawon nggih ngoten boten wonten telase, ngalir mawon tau mili mawon. Diwastani perkutut berkaturanggan banyu mili. Lah ingkang ngrawuh perkutut menika nggih sami mawon diparingi wisma ingkang panjang, rezeki nggih gampil lancar gangsar, mboten wonten telase, mengalir deras, diwastani rezeki melimpah ruah. Ngoten nika diwastani rezeki melimpah ruah radhanipun Gusti Allah. Niku diwastani perkutut berkaturanggan banyu mili utawi tirta mili. Lah ingkang salajenging ingkang tiga nggih menika perkutut kantong semar. Diwastani kantong niku adah. Lah semar niku sipate samar. Pewayangane diwastani Kyai Semar niku samar. Gaib. Nah diwastani kantong-kantong ki adah, samar iki gaib, adah ingkang gaib. Diwastani kantong semar diwastani adah ingkang gaib, merga kantong niku adah, semar niku gaib, samar niku Pak insyaallah niku saged njagi rezeki utawi raja brana utawi pangan saged dipun jagi, saged tersimpan, saged numpuk-numpuk dalem rezekinipun. Amargi sipate semar nggih menika semar niku sipate winasih utawi wicaksana, saged
nyawijake Nusantara, dadi nyawijake Nusantara saged nentremaken sedaya makhluk teng alam donya, khususipun kaum para manusa jaman rumiyin teng pawayanganipun. Termasuk Kyai Semar niku termasuk dewa ingkang wujud manungsa saged nentremaken saalam buwana, diwastani memayu hayuning bawana nata sak becik-becike sak sae-saenipun. Nggih ingkang salajengipun nggih menika Perkutut Berkaturanggan Kantong Semar menika Pak insyaallah ingkang ngramut diparing wisma ingkang panjang. Amargi Semar niku gaib boten wonten telase, diparing wisma ingkang panjang yang ngramut rezekine nggih sami mawon saged kathah mlimpah ruah, tersimpan, saged muncar. Ingkang salajengipun menika perkutut ingkang maring wisma panjang malih nggih menika perkutut pusar bumi. Niki nggih pusar bumi lho dekok. Ya niki dekok. Niki nggih pusar bumi. Dekok. Teng niki dekok. Lah niki pusar bumi niku nggih sami mawon namine pusar niku titik tengah. Lah bumi niku sak alam buwana teng tengah. Dadi tiyang ngrawuh Perkutut Berkaturanggan pusar bumi niki manfaate ageng banget. Pawipan panggenan ingkang gawat, ingkang wingit, ingkang negatif Pak insyaallah dados positif, dados ingkang becik, ingkang sae saged dipun netralaken. Amargi perkutut menika saged nolak balak, nolak sengkala, jenis sihir, penuh sirep, saged kendang-kentir, saged sirna. Allah ingkang ngrawuh Perkutut Berkaturanggan pusar bumi, Pak insyaallah rintes dalune sak putra wayah sak nduriyahipun tansah diayomi dirindani dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, rezekinipun saged lancar gangsal, saged barokah. Lan perkutut menika nggih saged ingkang ngramut dipun paringi wiswa ingkang panjang. Dados perkutut sekawan menika mulai banyu panguripan, banyu mili, kantong semar, pusar bumi niku manfaate ageng banget kangge kerejekian, kewibawaan, karisma saha kangge ingkang ngramut diparingi wiswa ingkang panjang, diparing umur ingkang dawa utawi wisma ingkang panjang. Dados sedulur anggene dalem medharaken Perkutut Berkaturanggan 4 berkaturanggan nggih menika banyu panguripan, banyu mili, kantong semar saha pusar bumi. Kula cekapi semanten pablih wonten atur katane kawula kirang sae saderenge yen ngapunten sak kathah-kathahipun. Ana wiji abang nantelenge bumi kairing para nabi wali alhamdulillahirabbil alamin. Wabillahi taufik wal hidayah waridho wal kinayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.